Oke bro, ketemu mana? Nah, begacet bengong ini. Tapi ini lokasi kanu begacet ini bro. Ini nonggone bengkele Pak Mul. Nah, ini melakukan kan nola. Ini Karno ini. Jenenge Karno ya ini. Ini oleh garapan mesin babat bro. Ini C70 semi trail bro. Semi trail pakai kopling ya kan, mesin Krypton, spesifikasi sudah dur, apa dur itu up lah. Nah ini ban pakai 19 depan, belakang 16. Wih. Sudah mulai halus bro, banyak bro, mau dibuat adventure WAT, ribbon. Nah, ini pak kopling pakai TDR bro, ya rusuh katanya, rusuh itu apa ya, kuat gitu loh. Nah ini knalpot is made in empu ya. Skok JSS. Nah ini ada stikernya bro, CB Maestro, padahal ini motornya T70. Udah pakai cakram ya, cakram Supra. Set bro ini bro. Nah, dan juga tidak sempurna. Dan ini yang punya sedang tune up mesin rumput, pemotong rumput kayak Doraemon itu bro. Nah sekarang saya akan bergeser ke ulung leles-lelesan ini bro. Gara ulungku dewe bro, aku kayak iso jelasno isin kasih itu. Oke bro, saat durungnya lanjut nang ulung iki ya. Rungono pesene koncoku sing iki. Jangan lupa buat klik subscribe dan like juga guys. Ayo kita sama-sama bangun channel ini supaya memberikan manfaat dan juga hiburan kepada semua orang. Setuju? Oke bro, wis sampe rungono ya. Pesene koncoku. Nah, iya bro. Koncoku ya iku, calon sarjana iku koncoku, bro. Channel YouTube sing subscriber wis akeh ya iku. Berjutaan subscriber, bro. Ku nganu ku apa jenenge koncoku iku. Koncoku plek iku CS iku. Oke, nah, sing duwe ulung iki, bro. Nah. Ulung iki jarine ngono bodone leles-leles tok, bro. Tapi yo mesine ngene iki. Iki Buki lelesan bro ini nih. Ki basic mesin nopo iki bro, iki bro. Ada fit bro in grand. Oh grand lho. Grand di body ulung. Ya bro. Tapi blok opo iki kok ngene bro iki? Blok opo iki? Rosokan Jepang bro. Rosokan Jepang yo. Yamaha ya bro. Ini kaya MIO ini bro. Nah baut itu sudah ditakut no bro. Yang ini ki biasa leles-leles yo. Baut-bautnya kurang ini ki. Kenapa kok kurang ya? Gak ngerti bro ya. Biasa. Ini biar risetnya yo. Nanggone bukecet mengung bro bro. Sampai baut-bautnya pedot, tapi biar syukur duwe YouTube bro, kak wis gak iku. Kak di video, saya tak video no ya. Nah ini penampakannya sebelah kanan, kemungkinan ini wis gak kopling, ini kopling tangan bisa. Asli MIO ini bro.
Ini jeroane apa ya, Bro, iki, Bro? Jeroane nek ati rempelong. Oh iya. Tapi ati lek gak dirugani loro, Bro. Oh iya iya iya, masuk. Gampang payu arek iki, Bro. Nah. Iki koplinge iki tuku dadi iki, Bro. Manifold. Nah, manifold iki ya wis ngene iki. Lah iso karepe dhewe. Modele sing niku pokoke fungsi. Iki manifold apa iki, Bro? Semes iki, Bro ya. Oh, Jupiter. Jupiter disambung ambek GL ya. Karbone GL iki ya. Lasi syukur kandil iki, Bro. Ya wis sing penting gak bocor ngono ya. Nalapotine yeng. Iki bau waset kok ngene ya Allah. Ana toko pelek ngarep ambek mburi ya ngono lho. Sisian, Bro. Ancene sambat nek bondo iki. Nek ragat kok nek bondo. Sing arep anyar sak tromol-tromole, rime gak kiwo iki. Kene jare wong-wong cakram kidal ya iki. Iki gak apa iki, gak bit iki ya iki. Iya, Bro. Gak bit. Cucuk, Bro. Spesi. Oh, spesi ya padha lah wis. Ngori iki, Bro. Oh ya iki sekedar info iki, Bro. Iki rem sekok. Sekok iki cuma biyen tuku bottom tok iki, Bro. Iki teko bakul rosokan wong Kudus iki. Facebook-e ku Tio Express Setio mbok sapa ngono, Bro, lali aku. Engko cek ae nang deskripsi ya, tak duduhi anune Facebook-e wonge. Kok tak duduhi sih kok gak penak ngono ya. Sebenarnya foto-foto ya kok WA dhewe tak wae WA-ne nang deskripsi. Bakul terpercaya yo, Bro. Oh, cakram iki kok. Tapi pene pancet iki yo, Bro yo. Pene gawe pancet grand yo. Sama nang prei ta, Bro. Prei, Bro, jeragane gak ono, Bro. Jeragane lunga. Ono ndi, Bro? Ana grijiran jare. Tadi tur lho, gak anu. Apa? Gak main-main lho tadi tur iki. Yo, nang Malaysia, Bro. Jaran kita tadi tur. Honda. Iki iso muni, Bro, iki, Bro. Coba, Bro, di starter, Bro. Sik, Bro. Dibales si chatting anune iki. Oke, kita hidupkan mesinnya. Oh, masuk, Bro, masuk ini, Bro. Mari ke Jumatan soalnya. Berani, Bro. Neng gunung nek gak pesen nang telur apa enak. Loh, kamu nih, Bro. Ini alus-alusane gilingan kopi. Loh kok Medidi? Titik ae. Jadi entek. Iki ono iki. Iki semi trail iki, Bro.
Iki bane ngarep iki ukuran piro iki? Oh, 15, Bro. Ngarep iki 15. Mburi ku piro mburi iku? Mburi 16, Bro. Oh, mburi 16. Tak kayak mati. Yo, wis metu gak apa-apa, Bro. Bro, halo bro. YouTube bro. Boleh. Orang tadi sembarangan. Itu jenenge Sony ra carry gitu. Anyways, cukup sampai di sini guys video hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.